Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sapa buat bolo-boloku semua. Salam rahayu, sehat selalu, lancar rezekine, selalu dimudahkan segala urusannya dimanapun bolo-bolo berada. Nah, kali ini seperti biasa, lek bugang ning Kampung Riwil ya bolo. Iki esok wis panase kaya ngene. Nah, iki lek bugang mau kasih informasi iki tadi ya semacam apa ya, semacam klarifikasi lah. Jadi bolo-bolo bakar ki sebenarnya ya sebagian besar wis paham. Nah, intinya kan gitu. Jadi bolo-bolo bakar sebagian besar wis paham. Kenapa toh bakar kok mandek? Nah, padahal wis mlaku, sempat mlaku, mandek meneh. Kan ngono toh, Bro. Nah, tak kasih informasi, bukannya kok bugang itu mencela kejelekan orang lain dan kejelekan pihak-pihak yang terkait, enggak. Cuman lek bugang klarifikasi baik. Jadi intinya pertama lek bugang mengucapkan banyak-banyak terima kasih sama teman-teman manajemen Bakar Production yang berjalan sekian lama gitu, berjalan sekian lama sampai beberapa tahun Bakar Production. Nah, setelah ada pergantian perubahan manajemen, nah di situ baru apa baru kelihatan nih, baru kelihatan titik kesalahan dan terbongkarnya suatu masalah. Ngono bolo. Lah, aku yo terima kasih banget lek bukan terima kasih karo manajemen sing saiki. Artine bener bakar vakum. Cuman kanca-kanca di dalam manajemen bakar yang sekarang itu bagus banget. Aku salut, aku juga ikut seneng, aku juga apresiasi semangatnya konco-konco. Ternyata semenjak diganti, semenjak ada rombaan, bisa dikatakan bisa membongkar suatu masalah. Artinya iso apa ya, yang cara wong nenggon pejabat-pejabat kuwi iso diomongke nek apa audit, audit data ya. Nah, kanca-kanca manajemen sing saiki sing masih berjalan kanca-kanca kuwi semangat. Jadi iso bongkar dan audit data dokumene Bakar Production. Intinya sebenarnya bolo-bolo wis ngerti. Sebagian besar loh ya. Intinya itu kenapa jadi mandek? Karena uang tidak ada bolo. Nah, intinya gitu. Kenapa kok renek? Lah ya kuwi mau karena wis terbongkarnya di audit ternyata ada penyimpangan uang. Nah, artinya ya penyelewengan lah. Iso diomongke ya korupsi lah ngono kuwi. Intine ngono bolo. Nah, dari itulah akhirnya bakar mandek. Lho iki lek bukan orang ngomongke masalah kok mergo apa ya ngomong ke eleke kuwi ya elek jane ngono lho, kuwi ya elek. Terus ora patut diomongke, ya patut diomongke. Zaman saiki kuwi ora enek sing ora terbuka, kan ngono lho. Nah, di dalam organisasi ataupun komunitas kuwi nek ora terbuka ya mlakune elek, kan ngono. Nah, timbullah satu permasalahan itu. Akhirnya mandek mlaku lah wis ngono kuwi. Lek bukan sebagai talent ya ora paham, sebenarnya ora paham. Karena kan wis metu suwe. Lek bukan saka manajemen kan wis metu. Wis wegah. Lah ning kono kuwi akhirnya dadi ngerti kabeh bolo, temen-temen paham. Nah, nek ora diomongke kuwi ya wagu banget. Wong kuwi masalah kok. Kan ngono. Lah, ngene iki lho bolo. Jadi
eh, organisasi ataupun komunitas ataupun itu apapun bentuknya manajemen. Satu, ada satu sumber masalah yang terkait tentang penyelewengan dana, penyelewengan anggaran, penyelewengan duit lah. Lah, kuwi bisa terselesaikan asal ada ketemu satu sumber masalah. Kuwi ndang rampung bolo. Gampang banget rampungnya. Jadi ning organisasi ning kelompok-kelompok ngono kuwi ya. Masalah kuwi masalah duit. Kuwi paling riskan banget lah. Kuwi iso rampung, iso ketemu. Nek kecekel satu titik satu orang sing bermasalah, kuwi ndang rampung bolo. Ning tanda tanya pertanyaane, kenapa kok masalah iki ngambang? Kenapa kok masalah iki selalu ditunda-tunda, selalu ora ndang rampung. Padahal teman-teman kuwi ya wis melangkah jalur hukum bolo, ora bain-bain. Wis jalur hukum, termasuk Lek Bugang itu mendukung yoan. Lek Bugang yo sempat melu mlaku tentang ngurus masalah kuwi. Piye carane supaya ndang rampungke kan ngono. Lek Bugang sempat mlaku. Tapi pada kenyataane kuwi yo nihil. Jadi ora rampung-rampung, selalu mengulur waktu. Sing ngene lah, sing ngene lah, sing ngene lah, sing ngene lah. Nah, dari situ bisa ditebak. Artinya apa? Di Bakar Production itu bukan hanya satu orang. Ada beberapa pihak yang terkait. Kuwi pasti. Nah, kuwi ngono bolo. Karena apa? Satu masalah kuwi ora iso rampung kok. Kuwi nggur satu sumber masalah, kuwi ora iso rampung. Berarti kan ada beberapa yang terkait. Intine nek kaya wong sing tren-tren pejabat-pejabat kuwi ya iso dikatakan saling menutupi, saling membantu. Intine kuwi. Nah, makanya kenapa masalah kok ngambang, ora enek solusine, ora ketemu titik terange, ya toh. Akhirnya entek-entekane nggur diem-diem saja. Nah, nggur diem-diem saja. Duit ya ora iso bali, ya toh. Masalahnya ora terpecahkan. Terus yang terkait ya ora kena sanksi apa-apa. Wah, kuwi rak ya ndeligi banget bolo. Ya ora. Nah, dari situlah. Jadi dulur-dulur kuwi sebenarnya menyayangkan kalau Bakar itu berhenti karena hiburannya ya selalu bisa menghibur, terus mengedukasi anak-anak juga kan ngono. Nah, sangat disayangkan nek ora iso tayang meneh, ora lanjut meneh, bubar lah ngono kuwi. Ya sebenarnya sayang belum. Nah iki sementara kanca-kanca juga cari jalan keluar. Oke, lupakan kita masalah. Halo, enak toh. Kanca-kanca sing merasa diapusi wae enteng kok mikir kaya Lek Bugang, Ade 55N, Mintul, Pak RT, terus Pak Kliwon, Bu Siti. Kuwi ya cukup santai-santai wae. Ngapain ngono. Wong ya ora rungo ya ora rampung kan ngono. Dikatakan ya wis ora rampung. Mbok kuwi ketemu solusi ya wis ora rampung. Wong duit ora bali. Kanca-kanca iso sesantai ngono kuwi, ijik iso nglenggone, ijik iso nampa apa enenge. Wis masalah ya wis masalah, wis ora usah digagas. Sing penting ke depane iki ayo arep piye. Ya wis, akhire kanca-kanca sebagian ya berkomitmen nek Bakar dilelang bolo, dijual. Sementara iki urung enek sing nawar ngono. Nah, bolo-bolo nek enek sing minat neruske Bakar Production kontene bisa langsung hubungi Lek Bugang. Wis langsung kontak ning kene. Iso. Nanti bisa dibicarakan by phone apa via WA gitu. Bisa.
pokoknya bersedialah siapa monggo yang mau melanjutkan, karena ibaratnya wong ngarep nglanjutke kuwi ya kudu duwe pertimbangan sing mateng. Soale nglanjutke kontene bakar kuwi ibaratnya kaya wong tuku mobil mogok bola. Mobil nek wis mogok iso didandani kuwi jek iso mlaku bola. Nek mobil nek wis jan rusak-rusak banget ya ora iso. Isoe ya nggur didol pretelan carane mobil karo motor iki kan ngono. Isoe didol ya nggur pretelan, dadi ya iso dol lakune tok, dol alate tok, kemungkinan ngono. Tapi ya tetep semangat bola. Buat bola-bola sing minat ya pokoke aja lali dihubungi kuwi. Oke ya. Lek bukan sebenarnya cuman kasih informasi itu. Jane bola-bola kuwi ya nggur anu ya, nek ning nggon komenan kuwi sebenarnya juga paham jane. Cuman nek ning nggon komenan kan nggur ulas-ulas ngerayu ya bola. Wah eman-eman anu sebenarnya jane wis tahu. Ngopo to iki kok mandeg, ngopo to? Secara logika wong konten gede, duwe jeneng dan itu sudah berjalan beberapa tahun. Kok ngerti-ngerti tiba-tiba mandeg. Lah. Ya kan wis paham. Ya maklum lah. Sing jenenge ning endi wae iki sing jenenge proyek, jenenge peluang, jenenge kesempatan kuwi memang rentan bahaya disalahgunakan. Wis kuwi intine ngono. Apa meneh kok YouTube. Walah, ngeri bolo, ngeri. Ya, ngono lah jenenge masalah. Tapi kaya lek bugang kuwi ora reken banget, ora mikir nemen banget ngapain. Mikir nemen-nemen yo marai apa? Marai emosi, marai beban pikiran. Nah, sedangkan iki kan ya nggone wong akeh. Ngapain nek awake dhewe mikir dhewe ya. Kono-kono ki ya melu mikir ya. Kan ngono bolo. Makane lek bukan ya apa enenge lah mlaku ngevlog ya nggur ngene-ngene iki bolo, tengok-tengok ngobrol, tengok-tengok ya ngoceh dhewe bar mangan kates ya. Nek ra ngono ya mlaku-mlaku ning Kampung Riwil mubeng ngono ya bolo. Iki ya ning Kampung Riwil bolo, lek bukan iki ning Kampung Riwil. Nah, iki ning Kampung Riwil. Iki Pak Sutradara sibuk melukis bolo. Dadi nggawe kesibukan ngelukis gen ora gabut. Ya gen enek kegiatan ngono bolo. Ya sithik oke iki ya iso dienggo income pemasukan. Dadi Pak Sut kuwi kebetulan ya duwe keahlian iso nglukis. Kebetulan ya iso didol, ya iso payu. Lah, alhamdulillah ngono bolo. Nek lek boga nganggur ngetekur bolo, iso iki nggur tengok-tengok. Ngono. Ya buat bolo-bolo pokoke aja lali kasih semangat ya bolo. Sing durung subscribe ya subscribe, like, comment, share. Dukungane buat lek bugang. Pokoke gen lek bugang ya selalu semangat. Mungkin lek bugang ngarep ngevlog apa ya? Ya sehariane lek bugang lah. Arepe ning omah masak kaya biasane, arepe makani manuk rutin bolo tiap pagi. Ning ora selalu lek bugang ngevlog makani manuk. Soale ning pinggir dalan banget bolo. Dadi rumah lek bugang kuwi ngedep dalan banget. Dan dalane kuwi rame lalu lalang motor, mobil ngono kuwi. Makane kadang noise gitu bolo. Ngono ya bolo. Sedikit banyak lek bukan kasih tahu informasinya itu ya bisa dikatakan klarifikasi soal kenapa toh bakar sebenarnya lah, ya itu sebenarnya. Jadi biar paham ya nganu sebenarnya nyambut gawe kuwi ya selain apa ya, selain kita punya keahlian, pengetahuan secara akademis, itu juga besar pengaruhnya
ditambah pengalaman juga. Pengalaman itu juga penting karena mlakune wong nyambut gawe sinau saka pengalaman itu bisa menjadi kedepannya lebih baik, lebih bagus, lebih disiplin, lebih bertanggung jawab. Lah ngono-ngono kuwi lho Bolo. Sing angel dilakoni kuwi. Ngono. Oke, Lek Bogang cukup itu sing disampaikan. Mungkin bolo-bolo nek ana sing minat ya langsung kuring, langsung bisa WA Lek Bogang, sapa ngerti engko nek ana terus Lek Bogang iso ngobrol sama teman-teman ya toh ke depannya piye. Mungkin nek ana sing minat membeli ataupun meneruskan bakat production gitu. Nanti bisa kita rembuk lah Lek Bogang sama teman-teman. Lah iki lanjut Lek Bogang arep ngopo dan ngapain ning ngendi piye iki tetep ning Kampung Riwil. Arep ngopo ya engko ora ketang sepil-sepil ya. Biasane Lek Bogang nyepil ya sepi Bolo wong ora nek kegiatan. Oke, lanjut ngono ya Bolo. Iya Bolo. Tak jalan ya Bolo. Wah, wangine rada sembribit Bolo. Jadi angin terus panase iki ya cetar membahana Bolo. Ya iki modele Lek Bogang iki nggawa tripod Bolo. Nek tripod dienggo nganu tok apa? Dienggo nek tenguk-tenguk tok. Oh Bolo. Tapi nek iki nganggo stabilizer Bolo. Iya kan videone gerake ora anu ya, ora apa? Ora getar-getar banget goyangane. Weh, gawe apa ya, Gong? Weh, iki anu Bolo. Salah satu kegiatan sing jarang wong sing dilakoni iki. Iki apa? Ki bordir. Khusus wong spesial. Wi khusus wong spesial. Apa? Wi nganu, wong sing ora iso mlaku Bolo, isine nggur lungguh. Mergo dhek iso lungguh tok. Lha masa bordir karo mlaku kan ya ora dadi. Tak delokke ya. Loh, ternyata karo Pak Kliwon. Wah. Gawe apa Pak Kliwon? Gatot. Kostum. Oh, kostum. Oh, kuwi dibordir mote ngono. Iya. Wah. Masih ketoprak ngene. Bolo-bolo yang berminat ya toh, yang berminat pesan kostum pakaian bordir kuwi ora nggur dienggo ketoprak tok. Dienggo Harian ya apik Bolo. Heeh, apik. Engko ganti-ganti wong koclok. Iki dienggo wayang wong ya apik, penari juga bagus. Soalnya iki anu iki apa? Bahane bludru terus karo bordirane kuwi payet mote. Nah, payet mote Jepang Bolo. Iki berarti apa? Kathok panjen. Nggih. Kathok panjen kuwi kathoke iki telung prapat ya gojag-gajeg sak dengkul ngono. Gojag-gajeg iki gojag-gajeg dawa, gojag-gajeg cendhek. Ya ora. Nah, biasane bordirane ka bentuke polane kadang ya ana sing relief, ana sing merak ngono-ngono kuwi Bolo. Ya kuwi ora nggur dienggo wayang tok, ora dienggo ketoprak tok. Dienggo penari jadilan ya iso. Iki berarti lengkape apa wae Pak Kliwon? Iki nek rincikan Bolo Samir karo sak kepek. Boro samir repek, kathok panjen. Oh iya. Berarti nek gawe jatilan nganggo apa kae jenenge semyok ya? Yo. Semyok kae dadi apik kae. Buku es lho. Iki Pak Kliwon ki bakar mandeg mejen. Sampingane ya ngene iki, Bolo, tetep enek kegiatan. Ya alhamdulillah sithik oke ya tetep disyukuri ana income masuk. Raketang ya rong sasi pisan dadine. Dadi ora masalah ngono. Iki ora mung nyambut gawe Bolo, iki ya nglatih kesabaran Bolo. Sabar, mergo iso nggur lungguh kok.
Ora nek ora sabar piye? Mergo enake gone iki bolo bakal macet bolo. Lho sampeyan ora lek begang tok. Oke kancane ngopo dipikir dhewe.